Tak mongi. Aja percaya. Lah piye? Sing batin kuwi asline ya dalange dhewe. Sing beda bendino ya pilates ngono. Ngono lho beda. Baik. Pagi sedikit ya, sarapan titik, terus jam 10, 11 itu makan. Penggilingan bekerja sampai maghrib. Mula bengi aja ngamangan. Rungokno omongane sing bar loro iki ngono kuwi. Dadi Kowe iki nyapa ngengkel iki. Muga-muga utuh. Patu Kowe iki kondange kegawa iki lho. Kegawa aja klitik. Sampeyan iki kondang ya kegawa sing nanggap. Iya, nek sing nanggap ra kondang. Kakotun. Ngerti ra iki? Aku ndak ngerti kok iso ngono lho. Loh, saiki tak takoni. Donga sing langsung diijabahi dening Gusti Allah donga. Mosok ngelet. Nah. Ngono wis. Hati-hati aja Anu karo wong kondang gayane terus dilerokne aku ngene-ngene. Coklit kok ngendangi aku. Aduh. Lah apa nek dalang sing ngendang dicateti. Yahudi biasanya rumpi. Aku iki Aku perkara nggih rumpi iki rumpimu kere ning nggonku lho. rompi mek sitoke keri nggonmu ora mok balik-balik. Dadang kula ngenten dikho. Apa iya? Wong iki nek wis dianggep bapak, kuwi kon bupak. Nek wis dianggep kuwi mbah, ya kon tambah. Nek wis ditimbali bapak kuwi piye-piye kudu iso nampa. Ngono lho. Ngene iki awake dhewe lak minangka dadi. Anu le, aku ngene lho, kemakan sik sak gebok to. Nggih. Tapi kan dikekne aku, didol balik ning sae. Kok jenengan kula kadung salaman bablas kok iso. Tak kira batinku alhamdulillah membantu kelancaran perekonomianku. Tapi Pak Heru harus taten dong. Boten. Bisi aku kok. Pripun ta? Anu, tatene karo Elisa Yundi. Ayo taten Pak aku ngundang ngono. Mari ngono, sampean kan taten apa demen? Aku sing tak demeni wong wedok sing yo sing kaya taten iki ngono. Ngono, manglemek sampean to. Tak mongi. Aja percaya. Lah piye? Sing batin kuwi asline ya dalange dhewe. Ning anu lho matur nuwun. Aku yakin, aku karo Pak Heru Toro ki wis plek nun sewu. Oh sudah hafal. Sudah hafal. Lek Pak Heru Toro ki nun sewu, itu jiwanya itu nun sewu. Bakal tresnani sak kabeh. Wong wedok kabeh ditresnani, Tidak membeda-bedakan. Ora beda, ini siji lan sijine. Tapi lek ngomongne spesifik secara wanita secara spesifik, wis mek dalange dhewe. Hati-hati awakmu. Mau dicekel tanganmu to? Sis, engko langsung tayamum. Bahasane kaya S3 ya. Kok iso mbok kon tayamum Langsung mlebu kok. Kok iso mbok kon tayamum. Apa ta? Kok aja galak-galakmu. Kangen aku. Aku lama tidak jumpa nak ya aja Ora. galak-galak. Aku iki kangen karo awakmu. Kangen ya nek kangen aja galak to, Mas. Asline Golek bojo ki sing milenial. Bojo kok basa ora nasional blas. Ini ngendi bojomu? pendampingku ini luar biasa. Bedo. Beda. Kelase bedo Jelaskan, Dik. Kelase bedo bendino ya pilates ngono. Ngono lho bedo. Pilates. Pilates yo apa? Kuwi sejenis olahraga lho. Olahraga. Dewe olahragane main push up tok ya Mas ya? Jeno. Push up Tuk, tok. Dalam Elisa cang ditomongane kaya siji lho. Dibandromo. Omahmu ngerti omonganmu kok kaya beda karo liyane. Bojo kula niki luar pulau. Nggih. Oh, dari luar nggih. Bojo kula menika luar angkasa. Menika termasuk Luar angkasa opo? lho kira termasuk Pluto lho. Ya jadi Wong ki nek nuwun sewu tanggung jawab ya tanggung jawab. Iya. Pangapunten lho Mas Gondrong. Janipun kula nggih pengin nyontoh kados Pak Heru ngeten niki. Sembodo. Yen weh-weh uyar-uyur kene iki ngedum sembako ki lho. Iya, bagian sembako. Ya mending Pak Heru nanggap wis ngedum sembako. Lah sampean iki ditangkap ora ngedum sembako ya. ngene. Ngono. Iki malah beneran kok. Mas. Kaya aku persis nek bodo aku ya ngene. Loh, alah. Alah. Pak Heru Toro ki yo lek arepe riyo kuwi ngedum sembako. Sampeyan lek arepe riyo mesti ngedum masalah. Awang kos kakimu jempolane jebol kok iso dadak. Ngomongke. Niki Pak, ya Gus ampun. Anu, Pak, anu plus tunggal nggih, plus tunggal mawon. Lah, kowe iki jare wis sukses. Wong dek iki ya buka jajan ning arep omah ngono lho kok iso. Ngono. Sukses aku kok. Sukses, Pak. Niki alhamdulillah angkringan mlaku sakniki teng arep omah buka dasar jajan barang. Jajan gundulmu. Dodol kolak barang, Pak.
Ngono. Dodol kolak gundulmu, aku iki golek takjil tak dol neh ngono lho. Tak kira kene dodol. Golek takjil mubeng terus tak dol neh. Lah iya. Tapi motor muntek ya. Alhamdulillah aku saikmu begitu poso iki ya, jual beli aku. Jual beli kendaraan. Iya, dadi ngedol motor tuku beras. Aku saikmu sing Walah, lah kuwi jenenge ngirit nek kowe. Tapi lak to omahku saikmu. Ah, iki omahe, Nduk. Kok nek mampir pangkling sampean. Wis dicet apik, Mas. Ya. Omahe iki dicet. Lah nyapa mbok cet kae? Arepe tak dol. Tak kira nek arepe boto mbok Foto nyari. dulu tak apa. Pak Heru itu adalah pemimpin yang luar biasa. Niku Luar biasa. Oke, mula pangapunten. Senaso piyainya gerah, tapi masih ada semangat yang tinggi untuk berbaur dengan masyarakat. Ya. Inilah bukti Bapak Heru yang biarpun tidak menjadi penjabat, tapi selalu cinta kepada masyarakat. Dungane enek, Mas. Nggih, pripun? Sang cucu sing diulang tahuni pada hari ini kan ulang tahun kelima. Terus Iku iso kaya simbahe. Amin. mula dibopong dindet muga-muga saged napa nggih Pak, tongkat estafetipun ada, ngoten. Ora luput saka Kekudanganipun. udangan, ora mlutut saka gendungan. Nggih. Beda karo cak bujo kluthuk iki. Pripun? Kluthuke apa nurun bapake blas ora. Loh. Panjenengan sing pirsa to, Mas? Lek mari mesti maido kancane. Mbok eling lek gering ngono kae. Mak nyukur ngene. Sopo lho? Sampean lho. Etok-etok aku. Mula diaturke apa, Mbak? Jenengan sama Bapak. Ayo. Mbak Tatin. Saya poso saya gudi lho ini. Lah, poso ta bendino mangan bengi lho Mas, dadine bar maem turu mangan turu. Saiki enggak mangan sego ya, Om ya. Mangan bengi ya kowe. Tak critani kata dokter. Wonge ora oleh mangan bengi. Terus Mangan bengi rokok itu enggak boleh. Makan itu yang baik pagi sedikit ya, sarapan titik, jam 10, 11 itu makan. Penggilingan bekerja sampai maghrib. Mula bengi aja ngamangan. Rungokno omongane sing bar loro iki ngono kuwi. Dadi lek aku sehat kok bengi mangan ora apa-apa aku ya. Kowe iki ngawur ae. Masun ki alhamdulillah sakwise dipun paringi tausiah para gus-gus mari. Maune perokok berat lho. Iya. Masune perokok berat begitu dikon donga, saiki mandek, Mas. Mandek sik mung wisan. Dongane tetep mandek, rokoke terus. Gugul. Ayo. ya. Weh, alhamdulillah. Loh, Bapak itu lho. Oh iya. Pak Heru, Bandul Pak Heru. Tanggapan bengi iki iso nggo jajan nggo pos Suryoyo. Kowe iki yo ora kok ngono. Matur nuwun marang aku. Lho sing nanggap Pak Heru matur suwun sampean lho. Lah ya sing nulungi duit aku. Tapi kan saka pundi pusate? Lho, kok Pak Heru Lah, tadi nggih. zaman corona biyen kae. Duwite tak entekne. Iki sing bayare aku dhewe kowe ngono lho. Entek ya? Dadi matur nuwun marang aku. Masa entek? Wis entek ya. Kowe iki apa ora ngerti to? Domeng wis entek kenden, sangke iki ki wis apik iso balik kabeh. Iki enek sing rung balik. Apa? Gayore sing sebelahke sik kadol rung iso nebus. Kira rung iso nebus mergo kae kejebak corona. Wong kuwi kena gaya nyeranutut to. Kok iso aku gadekne gayor iki lho. Mula asmanipun Bapak Heru. Bapak Heru itu ada 4 abjad. Iki lah awake dhewe wong papat to iki. Ya. Bapak Heru. Hai. Aku sampean, R Yutatin, U-nya terakhir Elisa. Ayo, Per huruf. Oh, nggih no, ngoten. Adil to, Pak? Enggak, Ha! Ha, Pak. Dalang sisi tak rungane kok jero, dalang kopon sisi. Ha, Yo kami empat abjad ki huruf. Rungokno. Lek iki suku kata. Ya. Ngengkel. Aku tak rungokno kok jero jak mantati ora mudeng iki karo Poso. Iki lho tak omong iki lho. Wis dongane 4 abjad kok ya per huruf to. Lek iki per suku kata. Ngengkel. Iki suku kata. Lek abjad ki 1 huruf. Ganjingane dhewe. Tak omong iki per suku kata. Abjad. Diomongi per huruf abjad lho. Kopon. Poso ki ngepos rasa. Tetapi lek ngengkel ngene iki yo bingung aku. Ya poso nggon tutuke, poso nggon atine. Wis diomongi per abjad kok ngengkel per suku kata iki lho. Lenesu Pak Heru. Ya ting nih. Lho Pak Heru nek nesu malah maringi, Mas. Iya, Bareng waras kok pegel nih sisi.
Sampai ini cilik digedheke gede dindit. Ngomong sapa? Karo Mas. Aku cilik digedhekne bareng gede nek. Loh. Maksudnya ki sampean biyen ki dipangku Mas Goyo. Dipangku apa purul aku masamu ki? Iki lho, kula ki adi. Maksamu ngerti karo anu. Ngomong sing cetha. Masun biyen ki paling ora ya sik trah saka penjaripun Pak Siswanto Harjasmito. RM lho iki. Lah iya, RM Bundo. RM Gundul. Bundo. Bakul rumah makan Bandang. Raden Mas Kondo. Nah, RM Raden Mas ngomong sapa? RM ki Raden Mas. Rosokan menungso. Wes Wes saiki apa? Ha itu adalah harapan. Nah, ngono lho. H terabjad H ora he. Ha, Lah, wong tuwa kuwi akeh lupute. luput iki bener ngengkel. Wong tuwa ya akeh salahe, wong tuwa akeh laline. Gawane wong tuwa ki telu. Siji kuping kuwi ora krungu, budhek. Sing keloro kuwi pangku. Kowe nyapa malah jelasne ngono. Kowe iki jenenge jelasne ngengkel. kowe iki ngejlokne aku. Blok kowe wis ngengkel lho. Iki ben sadar, wong tuwa kuwi gawane telu. Siji budhek, loro lali, telu nguyuan. Kowe kudu ngerti. Ora tau nguyuh. Mosok. Mosok. Lha kok picek lho delokne lak aku. Oh no. Kene tak jelaske. Ha. Ha itu adalah harapan ke depan Bapak Heru akan selalu menjunjung tinggi harkat martabat keluarga semuanya. Ini. Tepuk tangan. R. Oh, sabar. Karena di Asmane sinten? Heru. Jenenge sapa? R ta? Jenenge sinten? Heru. Lah kok R? Nah, Lek H langsung R terus U. berarti E. E. Enek ene. Ya iya nek ini. Jenenge iki sapa? Kowe ku nyapa. Sabar, Bro. Ngengkel iki. Sabar. Sah, Jen. Kaya Penting, kenjikan apa ngono. Diaturi bocah nek lunas ngene iki lho. Yo. R apa? Ya, ayo. Anu. Erik ndek kuket mau gak disebut we. Gondrong iki gething iki. Wis to rasa mbok gagas. R. Ros. Kok iso R. Malah. Asik karo macotong. R. Nulari sampe. Kowe sampe nulari. Nulari aku. Kan iki. Oh iso. Iki saka tembung ekonomi. Ekonomi beliau dari tahun ke tahun insyaallah akan ekor. ekonomi. Lah. Pedus ae nomor piro? Bakul nomor. Ekor. Iki ekonomi insyaallah beliaunya ekonomi dari tahun ke tahun insyaallah akan lebih melesat dan meningkat. Amin, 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 amin. R. R Tatin. Aku R. R. Ora nyongko ora ngira nek aku bakal ditimbali karo Bapak Heru malam hari ini. Alhamdulillah. Elisa. Oh. Kok oji? Ya. Kan. Muga-muga Kowe ketoke padha karo dalange kowe. Sabar, tenang dulu, tenang. Gandeng iki omongane angel ndang ditransfer rono. Ben ngumpul rono. Tenang dulu, tenang, sabar dulu. Iya. Ngono. Untungnya gede banget. Untungnya gede banget. Sing gede opo? Untungnya. Untung. Basa Jawane hasilnya. Bati. Aja nyindir iki. Nek iki memang untungnya gede banget iki. Oh, lek kuwi untungnya kekeselen itu. Beda. Nah. Wis to? Wis tumang Heru. Saiki Sunaryanto per Sukata. Su itu adalah supel. Set to kowe nggonmu ngendi to, Dik? Dik, urutanmu iki genah to ngulang alih. Ora kesel mbok. Ngendi iki? Ora kesel mbok kon nunggu. Anu ngene. Kowe golek bingung, aku ning kene, aku ning kene. Kowe ning ndur salon ngono. Nah, aku mana turute mau ngali ya. Pripun? Su itu adalah supel. Sapa sok wonge pawongan utawa umate Gusti Allah. Supel dudu sumpel. Lah angke supel. Wah, supel ya, Pak. Angel kan. Ora balang das lho iku. Dasku mbok ketut-ketutke. Su niku supel. Aku jane sabar kok yo melu emosi lho.
Sumenika supel, Pak. Heeh. Sapa wonge sing ora bedak-bedake umat Gusti Allah, insyaallah Gusti Allah bakal tresnani marang sak padaning umat. Lah ya kuwi tegese ora Supel, nyumpel. seneng srawung, mboten Ora bedak-bedak. nyumpeli rezeki. Leres. Dadi sumpel. Supel kuping. Layakno dagelan ditira kerasan melu karo iki. Narimo. Ya. Nar ki narimo, nrimo ing pandum Ya. pinaring saka Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah wong lek gelem nrimo, insyaallah bersyukure gede ditambahi rezekine. Amin. Yan. Urutane 1 2 3. Telu, Yan. Yan kowe mau wis sunar Ya. ya. Saiki 1 2 3 berarti kowe meneh Yan. Yan kowe iki lho ning kene malah kaya bakul letek udah. Kowe iki jur wirane wae kok. Kamu tuh mau di mana? Kamu di situ. Aku maunya di situ. Kamu di situ. Aku mau situ. Nanti kamu tak cium loh kamu. Rupamu cere menje. Ciri benci matamu. Kok dadak kaya curu. Yan. Yan ki apa? Yan. Aku mbok tingano. Yan. Yan apa? Yan. Tuk. Dari kata Kowe ngeser sakmene ndak kuat. lah Kluthuk iki lho. Kowe ngeser sak taten iki ndak kuat. Padu Kowe iki kondange kegawa iki lho. Kegawa aja klitik. Samane kondang ya kegawa sing nanggap. Iya, rene sing nanggap ra kondang bener. Jajal nek sing nanggap tengok-tengok ning wae. Loro nek. Cekane ane. Kok panggai iso nyau. Kemelinti. Yan. Tatin, Yan. Yan itu dari kata semayan. Jadi ini Bapak Heru itu tidak pernah nyemayani wong sing wis tahu diundang. Janjeni. Berarti padha karo berarti sportif lah. Seperti tanggung jawab konsisten. Toh. Tol. Tol. Bentar dulu, mikir dulu. Kok nganggo tol? Tol. Ora nganggo L, Sah. Tol lo, mentol, ora mentolo, nek susah. Ora mentolo, nek weru wong susah. Dolo. Iya bisa ya pakai aja itu. Toh ki saka tembung Soi sogok. Tol. Soalnya Ketemu sapa? sogok. Sapa sing nyogok? Lah kono pengen nyogok tekmu ketoke. Anu kok asumsimu ki asumsi sing ora kepenak kok. Elek sing elek kuwi lho, Duk. Aku ngomong so. Kowe karo aku. Somiko sedekah, Sedekah. kulo makrofin sedekah tun. Dadi Bapak Heru tu niate sedekah. Apa kan? Iya ta. khulu makrofin sedekahun. Ngerti ra iki? Aku ndak ngerti kowe kok iso ngono lho. Loh, saiki tak takoni. Donga sing langsung diijabahi dening Gusti Allah donga apa? Nah, Donga Heeh, sing sing langsung langsung kelakon, langsung diijabahi Gusti Allah donga apa? Ora, sik to aku. Sing tak takoni. Ndak ero aku. Roh ora, Man? Ndak ero. Donga apa sing langsung diijabahi Gusti Allah? apa kuwi? Bisa ora kowe? Ora iso. Bisa ora? Ora ngerti. Iso ora? Kabeh Apa? dongae nggo proses kok. Doa itu yang selalu langsung diijabahi Gusti Allah. Sing diridhoi Langsung enek. apa kuwi, Mas? Doa makan. Lho. Kok iso, Mas? Lek doa makan, Iya. Allahumma barik lana. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Kan langsung mangan. Sapa sing ngomong? Sapa sing ngomong langsung Lah mangan? aku lho. Lah sing mbok pangan ra enek sapa sing mbok pangan? Lah iku oleh saka Pak Heru langsung mangan langsung. Kok sing dipangan ra enek kok arepe pangan kok. Kene tak jedwet ngono kok iso. Duit meneh. Iya no ngono. Ya, siap. Coba Mas, jaipongmu kene. Ya coba. Pelok. Karo iki aku. Apa tembange? Tuh. Pakai yang agak hot toh ya. Nem. Oke. Deg-degan dik. Mas drame ya kene. Deg-degan dik. Yo. Apa iki sing gendeng aku to? Iya no. Oh piye carane? Mas? Masa dadak kaya Yogya aluse ramai rada kepiye Piye? ngono. Oh, iki mau dingono. Ah iya gawe jep kok iso. Ayo. Ah. Deg-degan dik. Asik. Jajal kae. Gatil, Mak, gatil. Kok gatil dalange ijan. Kowe kayak lagu ya. Ya, coba. Deg-degan dek. Mosok ngelet. Kowe jane sinden apa barongsai to? Deg-degan dek. Pancen bojoku kuwi mbiyen laire nyidam nyambik. Aku mangar mangkat enek wong bedol nyambik. Nyambik niku napa to, Pak? Berarti metune sesuk nyambik. Nyambik iki apa, Pak? Mboten kok iso. Biawak, Ya. biawak.
Deg-degan jantungku deg-degan nalikane aku krungu ora nyono aku ra ngerti apa bener ira wis terpisah. Iki nganggo joget ora? Iya. Coba klutuk. Pak Sun. apa? Wah, Mas Rudi gareng. Nggih. Nggih, Mas Rudi mbak nuwun rawuhipun Mas Rudi. Mas Rudi gareng. Langsung disamper ya. Senenge wong bejo. Panjang receh. Monggo Pak. Nggih, ngoten. Nggih. Pun monggo diparingi monggo. Nggih. Monggo. Nek niki mboten sah. Nggih, monggo. Lah nggih. Niki mboten sah. Niki pun gadah napa-napa pun gadah niki. Kowe nyapol kok nusul aku lho nyapol. Wis ben. Nyapa to kok nusul nyapa to. Sampe yo tau dadi nom. Nah, Ngene. Wis rasa Mas ning kono ae. Kok yo dimaklari neh karo kono. Ning kono. wis Mas. Kene lho kok kene lek Wis ning kono. Ning mriki, Mas. Lek mbok kali gorene wis mbok jaluk separo. ora nyapol. Ngono. Siap. Ngono. Jajali. Terus ndok. Yo. Teratapan Mas. Yo. Oke, ayo kita Oke, kulo kita awake dhewe tetep ngene. Iya. Mas sampean kono sik ya, Mas. Mas Rudi, aduh, Sampean kono sik. Nah. Ngono wis. hati-hati aja Anu karo wong kondang gayane terus dinerokne aku ngene. Oh pasti barang-barang nerokne aku lho wisane. Ngene larakune no Mas. hati-hati. Cekane. Aja cetek ya, Mas. Jaluk separuh hati-hati. Ora. Ning yonine padha, Mas. Iya. Basa lenggah ngono yonine padha. Heeh. Biyen nom-nomane Mas Gondrong nalika dhewe taun 2010 ya kaya Mas Gareng ini. Iya. Saiki lak dasare wis sepuh dadi ya kudu nglenggana sing luwih enom. Sopo Iya. sepuh? Lho, Iya tadi kowe kok ngene aku sepas. lho wong iki bakale ngunduri tuwa ta, Mas? Ya aja mikir ngono saiki wis enom kabeh aku karo kowe cek galak-galake wong. Sepuh. Si sepuh ki sapa ya Jali? Sing dhewe sepuh ya le. Lah awake dhewe iki Kowe kaya ngene kaya maco. wong sing mereneng kaya ngene. Merening-merening mbok kelingan ning rumah sakit Isak ngono kae. Ora kok dadak Rono ta? Apa? Ning rumah sakit tadi. oh tak Coklit kok ngendangi aku. Aduh. Lah apa nek dalang sing ngendang dicateti. Loro tak gawane jero lah kok kon ngijoli dhuwit ta. Wah, ora cetha. Ayo Dili. Dilanjut. Deg-degan deg-degan Jatuhku deg-degan. nalikane aku krungu
Mas Gareng sok sampean jeng. Iki sapa to? Sapa to lali nek wis. Sama masuk lali. Mas Gareng lali. Iki ngono saka Ora wis tau lho lali. Ora sambung-sambungan. Lah kenapa to, Mas? Ora sange-nange ini. Sajake pengen apa piye kaya matasi mboten kaya. masuk lali. Masuk lali. Iki ta. Sinden Jogja adalah Python lho. Python meneh. Oh Python. Kan dalane cantik-cantik kok ngene Python. Aku Tukang tapen ning selipan lho, selipan. sinden Jogja sapa to? Loro ki kan Jogja semua. Tatin Tolpit. Iki Mbak Tatin, iki Mbak Elisa. Wale. Mas. Wale. Iki Mbak Tatin, iki Mbak Sendur. Mripatmu preksakno. Dalange nek wis sepuh mek ngono. Ngono. Mripatmu Iya lah awake dhewe. Kae kok ngomongne priksakno mripatmu. Kono dhewe kupinge butuh dipriksakne. Oh, aman. Masun iki tengen-tengene wong sak donya ki masun ya. Kuping Pagatake wangi Mas jenengan. Sehat sing penting mulai sekarang sak teruse. Amin. Wis ora wani ngrokok. Kak, mergo. Gak wani, Mas. Wani ya, Mas? Gak wani. Mas, Udut. Mas Gareng. Apa? Masun ki sik wis gak ngerokok. Wis gak wani ngerokok. Pancen yo sementara iki sik urung iso tuku. Dadi kok tenan ngonyek ngawure. Iki sambene rena-rena ya. Bapak mau bicara apa, Pak? Pripun Pak Heru, Pak Heru. Oh, menika selamat ulang tahun buat Kang Wayah saka Mas Heru menika kadang kula sepuh. Pripun Mas Heru tembangin apa niki mengke? Sudah itu. Pak Heru menika wes iki the best Kota Blitar menika. anu sing nembang Tole Gareng. Nggih kalih Mbak Sob Tatin, duduk Mbak sing Lisa. lokal. Sob. Oh lokal. Lokal. Nggih. Oh Gentenan ya, Cek. pancen Pancen Banten ben Lengarin. Sing apa jenenge? Oh, uruk sik lho, Dintekne sik. Lho iki sik to. Jenengan iki masuk ora. Sinten anu Sing misuhan. Oh, Mas Heru. Wo anu. Sapa kae? Hani. Nomor 3 koetan ka lho. Susi. Susi si milik iki weleh-weleh niku to. Oke. Sing latah lho. Nggih. Ya, betek sik nggih. Tapi dintekne sik janda barune. Nah, sing penak. Nggih Mas Heru, siap. Nggih Mas Rudi matur nuwun rawuh. Siap, Mbah Nuwun. Oh iya. Sikat. Kapatok ake ayo kita ngomong Lagi Semarang Mas, pedang biru. Pesane Pegang-pegang satu deh Maleme minggu Mawayu Jadi jantung hatiku Menyang Solo Mas, tuku selendang biru. Ojo sembrono najan aku. Janda baru. Menika janda baru rom. Alhamdulillah. anu lho, Mbak Tatin. Pripun mau? aja mulai lho. Boten. Wah lha ning Mbak Tatin Langsung nenek. mulai. Lajeng napa? Tak gepuki mulai saiki. Mungkin wangsule nggih nyarungi tancep kayon. Siap Mas menika nyuwun pangapunten Nyuwun wedal. nyuwun wedal menika wonten sesulih saking Banyu Ing Bobo samangke kajak lan niatipun nggih menika ulang tahunipun Teng Putra payaipun. Aku wis sekali maneh kaya Kumbo Karno mene. Omongono jare omongono ususe rung tak sehat lho. Ora to kaya. jare Iki piye maksudnya? anu menika ulang tahun ingkang Anu Mas wayah Heru, mriki Mas Heru. Nah. Nggih. Nggih. Nika anu dipun tampi rumiyin mengke kalian Ini ajate gasaran. ulang tahun ingkang wayah Mas. Panjenengan doa riyen kersanipun sembur tutur panjenengan sing mbok kon donga sapa? Mas Gondrong. Kuwi dongane awake dhewe ra mandi apa kon dongane wong. Ya sapa ngerti kanggo wong liyan iki ya. Nini semoro bumi kaki semoro bumi ibu bumi bapak kuasa bapak atam bapak kawas diri aku man bumi.
Udah aku tinggal kata-kata. Oleh. Terakhir lali rapalan iki. Kuwi dek iki nyeluki danyang dindi ra tekan. Danyang dindi ra tekan. Danyang kene kon ngampiri danyang kono barang. Donga lali sing arep rada bantu sing terakhir kali. Kowe tak critani iki donga tenanan. Donga ya tak sing pertama rada jelas, sing terakhir lali. Aku tahu sampetan gone iki nyeluk danyang sak desa diceluk kabeh. Sitirya kumarane bumi purya musing ika baka cika baka danyang legok ngriki enten lepate lek kula nggiyarne kula nyun pangapura. Amin. Ngono terus bar iki digiarke. Niat kajatipun. Sing ndongani sapa? Panjenengan no. Kowe iso, Nduk. Lah, Niki mondok suwi kok ora iso ndongani. Aku ning ngene Aku nek ndonga ora nek suarane. pon. Kula niki mondok lho, aja ngisini-sini kula. Endak aku pengen roh kowe ndonga. Mondok ning ndi to, Mas? Ning pondok Ramadan iki aku Nyon sewu niki ulang tahunnya cucu kula nomor setunggal. nggih, Pak nggih. Namine Elden. Nika. Amin. Elden. Mugi-mugi dadi wong sing bejo. Amin. Wong sing bejo iki sembarange mesti Penak. Nggih. Lek wong suksesnya dhewe mesti bejo, tapi bejo mesti sukses. Nggih, amin. Nggih, leres. Lek nek lupute putu kula nyuwun ngapunten. Nggih. Iso dadi aku dadi wong tuwek, lek iso ditutur sing apik, tutur uwur sembur. Iso nglakoni kabeh lek iso salah siji. Nggih. Ngoten nggih Pak Dalang Rudi. Nggih. Nika kula sanes Rudi anggap. Sampeyan ki pas donga kaya-kaya ketutupan, Mas. Kaya ketutupan. Begitu donga kayak ketutupan terpal. Mbak Elisa, saya dulu pernah di Palu loh. Loh, kok Di Palu saya. Kok mboten loro kabeh di Palu? Sukses saya itu dari Palu, dari Sulawesi Tengah. Alhamdulillah. Saya dari Jalan Pramuka dulu. Di Morowali pernah, di Poso pernah. Saya di Parigi pernah. Sing dereng nanti ten Turi. Temu di Pak. Turi. Ting tuh. Ini sampean. Jenengan kok jadi turi kok. Sing urung dadi teroris. Mbok mboten. Tolong Pak Rudi, Pak Anu, Pak Sun. Sun. Ya dongani. Dongani Donga Jawa, matur donga nuwun. Jawa. Donga Jawa kena, Arab kena, Oh. Mekah kena sembarang. Pak Jani ning kono mike kuwi dongan ana kok kono ae. Jawane jenengan Pak Jani Ora Arape. Pak Jani. Pak Jani. Pak Jani sing bonang penerus nih ya. Rene. Wo, layakno disangoni kon donga to kon dipake. Kaya roh ya. Lutuk. Sing bener dongamu lemu donga aja kesusu bendak teng gradul nek nganti kleru welake aku. Bab kuwi makile aku. Wes. Nyuwun sewu nggih sedaya mawon. Menika ngrakit ambenganon sak perlu kangge ngulang tahun putunipun Pak Heru. Erden. Naminipun Erjen mugi-mugi Elden, Pak. Elden. Mugi-mugi saged lestari widodo kalis ing sambikala menika sedaya mugi angsal berkah pangestunipun Kang Maha Kuwasa lan katambana donga lujeng Amin. teng sederek kula sepuh anem sedaya. Saaturan ngaweruhi dumateng sederekipun Keblat sekawan gangsal kang wonten tengah panpun dilujengi panipun sing Elden sageta lestari widodo sageta dados tiyang ingkang sae kados simbahipun menika sedaya mugi angsal berkah pangestunipun Kang Maha Kuwasa lan ketambana donga lujeng saking sederek kula sepuh anem sedaya. Saaturan tasih gadah hajat bali nggih menika ngaweruhi Kakang Kawah Adiari-ari sedulur tuwa Kang Madarupa kang lair bareng sedina pranipun dipinulujengi anggenipun njagi amongipun si Elden sageta lestari widodo kalis ing sambikala menika sedaya mugi angsal berkah pangestunipun Kang Maha Kuwasa lan katambana donga lujeng saking sederek kula sepuh anem sedaya. Mekaten anggen kula ngiyaraken mbok bilih wonten kekiranipun ingkang Maha Kuwasa ngabulana ingkang dados niat kajatipun Pak Heru nggih. Dongaipun kula nyuwun Pak Budi. Oh nggih.
Pak Budi. Iki mang Pak Jani mang jane kon ndungani tapi wis dikajatne ra apa-apa dadi. Pak Budi. Komplit kajatan. Komplit Bud, kok malah. Bud, dongamu Bud sing donga oleh kumarai kae. Sing jelas Bud. Biyen anu si sampean lali tak kamplengi kowe. Zaman untumu genep ke jelas iki kita ngawas lho dongamu iki. Nuwun sewu niki donganipun donga Jawa nggih. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Windu tawa, taun tawa, sasi tawa, dina tawa, jaka tawa tawi tawar, tinawa mring Hyang Maha Sukti, Gusti Allah mujudaken bumi langit, telenging bumi ana banyu air jam-jam putih warnanira, wadahira tong botol, pinangsang seh subakir, lasne lengkir, ana udan tangis sindung liwet pagebluk lamur, ya Elden ratu ning umur. Ratu ning umur terus lali. Budi yang gede. Elden ratu ning umur. Budi. Sik lagi kadung serius lho, Bud. Tak ruman tenanan lho kowe. Kowe lek ngantek guyon tak protol untu meneh lho iku. Kadung serius kadung umur tak kira menengki kanu lho kok apa terus iki? Tuk. Ana sindung luwih pagelbuk lamur, ya Elden ratu ning umur. Robbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Subhana rabbika rabbil izzati masihun wassalamu ala mursalin alhamdulillahi rabbil alamin. Amin. Amin. Terima kasih ya, Bud. Ya lali bareng tebut begitu ngono. Layakno dadi nek ngenane nyalone juru kunci mayite demo ngene. Iki mau jane malaikat wis seneng. Arepe dinilai 100, bosok ini lak rugi 50 iki. Nggih. Anu ya, Bapak Heru. Terusne nembang. Bismillah. Pun mugi-mugi ingkang wayah, mugi-mugi dados wayah ingkang bejo. Amin. Mas Rudi. Amin. Amin nggih, Pak Heru. Jenengan jan. Iki wis oleh dipangan ya. Pun. Sampun nomo. Tembange kene Mbak. Pundutane Pak Heru. Mbak Susi. Susi iki sindi ta? Dengaran nggih Udi biasanya rumpi. Aku iki. Aku perkara nggih rumpi iki rumpimu kene ning nggonku lho. Rumpi mek sitoke keri nggonmu ora mok balik-balikne karo rumah. Kuwi jane mau arepe gawe rumpi macan kae. Heeh. Lah gandeng dalang iki lemeke ya macan. Akhire timbang aku dilemek to karepmu. Kuwi piye ae. Lembah Pak Susi. Iya. Poso ya. Niki Susi latah niki. Ambil nggih, Mas Jun. Tembangnya apa, Nduk? Lagune panjenengan alhamdulillah pinaringan sehat seger waras. Rene numpak apa? Kapal sikil. Iya. Kapal sikil. Kapal sikil. Kapalan jenenge. Mlaku. Numpak kapal sikil. Nggih wong celak mriki. Kenal kali Mbak Tati nih kok. Mas Suci, kanca sekolah. Nggih, Bapak. Badal. Niki ta? Badan. Sampeyan nganjuk ya. Rondo niku, Pak. Gledhuk. Nggih kula ngledhok, Pak. Lah Berjo ki sapa sing Berjo? Boten enten. Sapa? Gledhuk. Anu sing berjo sinten lho asline Pak. Kula ngledhok, Pak. Gledhuk niki. Nggih, tembange apa sing ndi? Nek omong rada suwi, Masun rada lapar. Ora kowe. Kae dikitati Ora mungkin dintekne. Iku digo mulih dienggo sahur keluarga. Tuk. Biasane didar. Ora cetha ya. Iya. Oh Dewa Tresna. Nggih, Dewa Tresna mawon. Muga-muga Kang Putra utawa Kang Wayah Di Elden dadi bocah sing kakung nggih. Kakung dadi bocah sing saleh, sukses kaya bapak lan bakunge. Allahumma amin. Lagune Dewa Tresna. Kancana Mas. Kita warga masyarakat Mapan ini Legos Dayanipun Ono Susi Jogeto. Oke. Raras kawin ya. Oh, enak-enak.